Badarito Prabu Prejono Baskara Titimangsa kajebul janggalipun sirna margani sirnane hampet angkara dadi turuning kanugrahan tentring jagat raya.
Waalaikumsalam. Bune aja bisa cuan brene kiai. Wah, suwe wae kayak ini ya Pak ya. Hujan-hujan. Sing terus ya kapan kuyung maston. Jadi negara kuat kesalahan ya kayak dewan. Ayo kayak ini tahanan kuat. Jadi kita yang meniki dia. Ada sing ora kayak guling cabe saya iki yo. Kowe karo aku ora salah guling karo cabe ya canggih kowe sing aku iki. Mas nek cara kulone ngono lengaran iki. Dan wayang golek sumber meneng-meneng ya kenangane Mas itu semono. Muga-muga nek sing kamera ngono. Ada sing menehi aku ya dengan para kritis. Ayo matur dite karo menangkat dan ganti mindaluki. Ayo apik ya mbak aku masuk nganggo kegendingan kon lho. Kan ayo terus kita apa kowe. Iku malah dikene. Ayo gini sing halus-halus iki nggo minangkani pamundhut. Kowe muni dalem diwidan Damsari Mas Agus anu Mbak Hadi Damsari ya saling klasi-klasi dikek. Apa nganggo sinopari jodo monggo kula cuma gaten iki. Kula tak ngapalake jenengan dengan karso. Yun ini Damsari ini mau ya monggo Mas Mandasan Mas Agus badhe nyumbang lagu Bu Ilahi dari yang bersisa yang ini ya dalam yokanan ini apa-apa muka ini hanya sekabai para warga masyarakat Jawa Tengah ini ya keparingan adem ayam tentrem kali siring sambigara ya itu matur sithik ingkang gandane iki ujube apa ana ing dalu iki nang pesta sakuran panjenenganipun Ibu Ida siningkel Mas Adi menika tasakuran atas kelahiranipun cucu ini asma Sin Kevin Valentino. Apa kamu Sin Kevin Valentino Pak? Wah Sin Kevin Valentino muga-muga engko bocah kamu dadi bocah utama berguna marang nusa lan bangsa. Iya. Terus apa sing digayuh bisa kasembadan kali sing sambikara sak teruse lan munggahe marang bapa biyune anggone golek sandapan kene paringi gangsar di Burida paringi gangsar kabeh apa kang dadi pandakane bisa kasembadan Allahumma amin. Dan warga di masyarakat iki bongkar Bondowoso permitan juga paringi adem ayam tentrem desami pados pangko buka paringi adem ayam tentrem Allahumma amin. Tidak ada pakaian dagang menjadi dagangan sama bakti menjadi petani dan petani satu mampu berbongkor satu bakti lanjut mengikuti keluarga ikut diambak Allahumma amin. Tapi kok nganggo kepiring kok pengelingan itu marang Gusti kang ngoben dinasti itu gamelane dhisik bro kepiring ini dibanding yang ini pelati Damsari kok ini Damsari campur sari ini ya no Mas kali cukup orang kritis dari Jakarta
Iya. Nah, itu. Lagi betul. Ya, aku bercita ya, mau berbuat ya. Kau ini ya, doang, itu ya doang. Kamu kembali di palingan sentra mas Brandon, kalau bisa mintakin nangkan kamu ibu ida, kami ida, dan ini kau berketupain. Kagem konco-konco rapi Nusantara. Pak Seno, Pak Dono, Sugeng Dalu, Pak Dono, aku Parman, Badir, Bareng. Ini kalau buat tentang macam itu, kopi ini. Jadi nanti dengan macam di Mawon, di Pulau. Rukun Islam kang lima Islam
jeneng bintang tamu ki layangan saya iki ganggu bintang tamu ganggu. Dikasih. Ya biar pakai kalau nyambut dari situ dari limo. Ayo, berangkat dari buku jatuh rumah lu kan? Buku jatuh ya iso lalu ganten. Mau basis kayak gitu. Kalau belakang tak jadi siji ya, bila ya. Tidak apa-apa, menangani pamit di rumah sakit. Seneng aku rumah sakit. Masa kita karena kebayang kan batu ini itu kurang orang yang mana dari koperasi lalu nyempur kota bunga kali kan jalan apa pak kalau buku sekali-kali begini melu nembang aku kan ya melu bawa ning aku kan sinau orang hitam sinau abang-abang kan ya ora iso kan ora kuning ayo buka sidik ayo sing klasik di sing halus meneh yo sing tak belum kalau ono bilang apa kita wacana sithik sing udah putih dari rekan-rekan Nusantara frekuensi 247 minta lagu orang apa kita kan mau kemudian kalau pengen enggak ya yang gue tahu itu apa Gatresno jadi makin untuk Gatresno kalau lu meeting lu meeting asmoro wah kok Badono betul anu betul mbak betul biasanya ditutup mbak yang Badono yang musuhan kulit besi karena yang pun ada kasmaran dengan kait tak pun dia tahu dia jangan merasa aku mengakai hutan-hutan itu karena waktu jadi kalau kenal punya aku kasih goleknya jujur dia aneh nek doriki ora jujur ilmune kurang nggo dandan resepsi nggo bareng mlaku kurang wangun. Biasa iki. Wah iki kewangunan daerah dhewe kaya padha ae. Nanti penangannya mana sampun kampung sari utawi satu iki kula telah sering lagu-lagu sing nang dalan kula setunggal lagu malih aku kula semangaten dhateng Mas Solid anggipun anak kula tumpi nalarujin gitu mangke sepatu dipun MC ini bapak ini saya ya sekali-sekali jadi jalan bapak ini mayang ini sesuai S2 mulai Lampung nyuwun Sriuning Musti Kutuban Tomo Selenggi Sono Ngambil oh nyuwun Mbak Anggi atau bukan Mbak? Enggak cukup kayak sepatu satu masuk ya tak bisa betul di awal ini nolong foto baru apa-apa latihan ini latihan kalau begitu
bela wiratmoyo
nuwun kinangkane Sriwune Gusti Kotuban. Wah juga lah kata-kata saya tanya nonton jadi Pak. Siapa ngerti aku tak latihan jadi. Disiapke Mas Rik. Monggo. Iki bagiane Mas Rik monggo. Atur lagu ini Pegatresno. Apa ini tengah suara lagu-lagu dari betul-betul muncul loh ini. Iya. Nek kula ini ngomong udah banyak golek kula mantun. Mas aku iki sanjange kok golek wayang golek ora wayang golek pemain anak lenang sing ning ngarep aku sing wayang golek. Aku seneng sing gondrok-gondrok iki. Derek pamaken ayo para pamirsa dengan semeneng mawon monggo. Oke kula. Nono. Jembatan ten. Mboten sing nono apa niku? Nek maksud cek mawon apane sing nono. Dengan lagu nono anu sakit mboten? Anu sakit itu mboten nangani lagu nono. Lali. Nggih. Mboten. Iki perkenalan lho. Nggih, monggo. Kan Kepanaken nami kula Erwin Wulandari Tari. Wah iya, kowe tahu. jenenge tau Mbak Erwin apa? Nggih. Aku niroke kula jenengan iki. Lah iya spontan ya ngoten niku. Kula ki sok senengane niroke. Namung berdasarkan niroke kok kula iki. Kula kene sangat wong itu ya iso udut banget kok ya kene iki lho. Temen iki. Napa ngeten niku nyontoni mboten sae. Ora ape wong iku kelompok. Nggih asal nek pas ora nyetok. Nampak lagu semuanya dalam Nggih. Oh, nggih. Ana iki kok. Ana pun maten. lagu apa daluwarsa. Gila, sing kadaluwarsa iki sing penak. Wah, Lagu maksudipun tangga. sakat daluwarsa. Mas Agus kemajuan bahasane gamblis banget. Ora ketemu lah bahasane kemajuan. Lha mata kita ngene gak daluwarsa kok mambun rumah. Ora dulu. Ora ngono kuwi Mas. Lah, aku seneng sing kadaluwarsa ya. Ora sing kadaluwarsa ta Pakde ya. Kadaluwarsa mengke keracunan lho Pakde. Belum le. Opo iki? Nggih, minangkani karusaken pemimpin asmara saking pundi Pakde? saking Mbah Dono saking Solo Kidul. Saking Salatiga. Mbah Dono saking Solo Kidul. Mbah Mbah Dono. Dono. Kula kuwi priyatur iki dari mana to? Wah. Kula priyatur pun gak sok dibul. Dibul akhiran. Mbah Dono. Saat ini langsung roh lagu ya. Ini suaranya kan kayak
iki mboten seneng. Enggak terus mau. Iya toh, kata tak terus tak? Enggak terus. Terus mau. Nah ini kamu lagu. Nanti terus mau dari pulau itu pernah apa dipegang. Mungkin. Kejut tekan asli. Saya kuning. Salah jibur. Iya sama sini. Meeting. Iya. Kalau kajian siaran 5 tahun tanam. Iya. Enggak ya, guyu kalau ini gimana? Kayak bayi. Numpang lagi ini. Oke. Nek kula iki guyu kayak bayi. Mahimut. Malah dulu. Orang dengan ini sampai umur sampai itu ya lumayan. Jadi apa dengan itu umur 70 tahun terus ompong kode pulang. Dia saat ini kan fungsinya punya. Nek apa gitu? Tambah. Dia tambah. Dia pengen malah kalau tambah kalau gitu kan biasa sekitar. Nah, jenengan tambalannya yang rokok. Kalau tambah berjaga, menjelang bulan minggu. Saya rokok gelar rokok tambah berjaga. Tak kira nek jajan mah juga. Jaya itu kok. Sajane ya kelas. Nek mayangan klasik kalau pengen lagu itu. Belum. Belum asmara. Belum.
Mbak Dono. Saya Sumbangun. Kasih ya kamu. Mbak Dono apa sih kan? Mbak Dono. Iya. Apa yang jadi kalau? Oh, pun juga deh. Mungkin benar. Sungai. Mari kata-kata yang berangkat itu ya. Satu langsung Sungai. Lomo. Mungkin. Ini mau takutan. Sepatu dokter kesan di ikan atau nyubah ragu kondok ya sinawi kalau masih sinau nganggo lagu-lagu lah sinau ngoprak Mungkin Mas Agus kan ini Mas Agus duet mungkin. yes ini kalau takutan ya kan tangguri kok kenal sih gitu. Ini kan nggak ada angkat nih. Buat semangat. Kayak nek koprak kan ya. Bapaknya jadi kamandoko. Paling deh, lewat sana. Tahu ya? Mampir kamandoko menjian. Bodoh karo mereka untung sarung. Ya, asmo sinten? Nggih, derek nepakaken nomor kula Kunti Nawarji. Sekolahe. Sekolahipun wonten Ngayogyakarta. Nggih. Ayo katane kowe iki yo mulang yo sekolah. Nggih, sekolah nang pundi menika? Oh, kuliahe yo salah. Kuliahipun wonten ing Universitas Negeri Yogyakarta. Ngambil program Pendidikan Bahasa Jawa. iya. Yang itu mendapat program S2 jurusan Bahasa Jawa pengalaman pada komisi tapi pembahasan Bahasa Jawa mendapat jurusan Bahasa Jawa sampai masuk kan Wonten ing SMKI SMK Negeri Setunggal Asia. Keren.